Kowe gak izin kowe. Aku sing nyambut gawe wis mangan gak izin gawe kowe. Panitia iki kebangetan. Ora adil. Ora adil. Yo nek para yoga sindet panganan metu rawon metu. Lah mosok awake dhewe ning mburi disidoi. Cak bak mau wi ember. Lopo gedang Iki sajen. Nadane Mas coba. ini ada duit. Karimane. Bu, kon saya ngeten iki. Ngeten iki. Ora ono Mas, ajar ono Mas. Bu, Apa terus nggih. ngeten Baca. Karimanis, durian manis, nam yai kula. Ngeten iki. Ya, bareng ya, bareng. Sakit ibu.